Kayaknya sing dos-dosan kok. Beri. Kaca semua dugang. Musuh bebas ah. Bocah sirene kok kendi ya kok. Bocah sirene kok blonceng ngono wis semua. Wih. Katene wong bocah. Iki sing magane wong. Sematene kowe. Iki perang ora strategi blas ah. Lho kowe ah. Perang kok bareng apa? Lho nenek gak pernah ngerti tenaga. Ngono dikunci kok dipantar kono. Padahal kono. Ha, lho. Wis sesuk malah tuman. Woi, perang atau belum perang ini terlumpang. Padahal kono. Halo. Hei, ayo. Bentar aku sapa? Sono. Bentar aku sapa? Kowe sebentar. Den wani kowe tak royok wani ora? Iya. Anu tak gaji kok. Cak cilik royok. Ah, bener. Tidak ada royok. Gentang. Sirahe bocah iki ngeri. Iki. Sirahe sampe montor-montoran. Wes sesuk untung. Perang awet mau kok kalah. Rapi wangi. Iki lagi pelakon gurih kok. Maju. Iki lho perang ngene bener. Ora perang jejet nyancane. Dasar perang kowe kok. Ora. Ana sing. Hei! Cil. Ana pedang ana sumune iki lho. Bisa. Lah aku ben leren. Wong Kediri ana mundure. Wong Kediri, aku ora wong Kediri kok.
Iki Loro. lakone mesti iki lakone keblok. Iki lakon ah. Satu selagi ngono ki lakon. Lah kaya makan semengi. Yo kayak laju. Lah aku gawe wong blorok. Makanan beton lho kok. Iki lho padha lho. Padha lho, blorok lho. Mane ya. Aja pandang pras cepok. Musuh sikat. Sikat. Leno sikat. Tidak pandang bulu. Bajrun, bajrun. Wedine. Kaya mentok kowe berarti. Mosok mentok. Lah wong derane debulu are. Ora mentok ah. Apa? Cikalan. Eh. Kowe iki dadi apa? Dadi mati. Mati apa? Minat jinggo. Lakone dayon ngono lho. Arjo. Hei, iki kowe minat jinggo? Ya. Dayon iki sapa? Dayon iki. Kowe dayon. Kowe dayon. Aku minat jinggone. Piye wi? Ya yo. Ora. Kalate ro ngono ya. Barang lho. Ayo do. Karo sisih gowoke. Gowo jenenge Apa? Gowo pring ngono lho. Kontol. Kontol. Dayon, dayon. Iya. Ajus. Piye piye? Ini ngomong sing bener ah. Ora ora cukup ngomong iki kowe. Lah kowe ramang kok iki ngawur iki lho, Mas iki kuning iki Mas. Iki Mas, iki mau. Tak kira merah. Yo, kliru wae. Dayon, dayon. Iya lurae. Ojo wae bolong-bolong. Bocah ayu ngoblong-ngoblong. Kok melaku yun? Adi. Ning gone lho yun, ning gone suyek yun. Oleh, sumpah yakin aku elek. Rena. Enak ngeplak iki ora apa-apa, Mak. Nek abane ngono. Lah iki ora kok. Piye? Lah kene apa nek? Lah iku kanca kowe. Wedan, kancaku metu kok. Ini kan ora apa, Mak. Iki ngomong. Ono Mak piye? Kowe iki mosok dingene. Yo loro. Loro. Kowe ngoprak kene. No. Iki lho pas galengan. Ijen mau dijen. Jurus. Wah, siram. Tulus. Cendol. Jawab. Cendol. Jawab. 500-an. Apa? Jurus apa goblok-goblok ah. Jurus kok sing ledakan. Kayak nek pacar kain ambek barang. Jurus iki panjang lo goblok. Jurus iki ra ngono. Lah, piye?
Apa? Iki ora resonanan tenan kok. Ah, bener kecut. Itu jenenge jurus larap. Vitamin. Coba langsung libur. Sing ana sultane. Ayo, malah kita gerak. Bisa melayang gitu. Seribet goblok itu. Seribet kok. Matane goblok. Iku kan kemana? Lah ya keselipet kok. Malah gue retet. Jangan. Oh, bisa. Anak kecil. Kecil. Kecing. Kecil iki lah. Apa? Kecil ini nang ngopo kecil. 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 Berarti kena ngomong kolan. Ngomong kecing. Kali bro. Biasa nyublek. Saya bisa tambah pinjubes kok malah. Satu kok karuan api guri-guri kok kayak cepol yang nendeng Pak motor. Karena gua Mana ini tope? Itu desa. Emang apa? Siapa kok? Sampai jago apa? Aku salah keladek lagi. Ya kenapa? Aku mas. Jelas saya kok. Engkau berisik. Ajak berantem. Apa nih?
Kursi.
aja tak gedeng selalu. Dan gue jadi terima sama lagi. Cek kewan, maju, Mano, apa? Beb butuh temdi, butuh temdi. Butuh kuning guri. Aduh, butuh temdi rono. Waduh lali ora tak talen. Cimo. Malah ra butuh nase. Malah masuk rono. Wes puro. Pakai. Nggak butuh ti nek jero sing jopo. Jero. Iki lha nomor orang betul saya. Jero. Gedang goreng. Ini mono gedang goreng. Gedang goreng. Gedang goreng. Lho lha apa iku? Oh, sembrono iku. Apa iku mau? Musuhmu kalau mana dudu aku? Musuhmu lho. Ya kita lebu. Kecilian iki. Manuk cilik iki manuk pret iku. Manuk kecil niku. Kaya iki lho ketek lho semangat pokoke. Lho kurang ajar iki. Wong Singosari kepiye? Kau kene pengertian aku wong Singosari. Yen ngono aku ngerti. Apa? Iki tetep tandurane wong Kediri. Kene gue ngerti ya. Joget tau sedina ping 7 paribasane. Bisane keselok ping 7. Akal tak kendang kowe. Ayo. Maju legane nang kowe. Lho kowe maju tak gaglang kowe. Aku celeng. Aku celeng. Celeng. Apa? Kowe kok ngerti jenengku? Aku ora ganggu gawe kowe. Ancen ora ganggu gawe aku. Apa kowe papan kene? Aku golek mangan aku meleh. Kowe ngelek. Iya. Emang sore pebar dhuwit gawe apa kowe gelem tak mongso? Apa kowe gelem tak pangan ayo rene. Sadurunge aku kok mongso, kowe bakal mati kowe.
Lho kok ono sebabe apa wae? Kamu dudu aku. Endi? Kancaku. Oi. Wis siap, Bu? Oke. Oke. Aku kudu nguyok. Kudu pipis. Ilek nguyuan kowe, Kira iku nguyok. Iku ngekei identitas aku tau rene goblok. Uyah ya uyah nang darah mbok uyahi dhewe iku piye? Apa-apa. Awor uyah nader mukul adoh ngene kok. Ono celeng, peti aku. Rene tak musuh karo saya apa musuh saya kok pedhi ku. Aku rene bukan musuh celeng. Yo. Ora kudu ora butuh. Apa tak terus barang. Lah lapo kowe nggawa bedil cek nyelok aku? Maksudnya bar tak bedhe langsung wul marani pangan bakso. Ngono. Oke. Guri kawane. Ya. Loh, bocah iki piye? Sale rawane juguk terus. Bocah iki piye? Sale rawane kowe kok. Kira iku dak yo juga, Kak. Ya juguk kok ngrayasi. Mosok kok kon ngomong iku wedhus. Asu. Asu iku kowe kok. Lah ya aku. Lah ya nek darane aku asu. Ora sing darani sapa? Kowe kok mau. Ora kok. Tembak, kaki tembak. Gak ditembak. Tembak matane. Apa ndiase? Apa jantunge? Nek iso kena yo. Iku apa jejerane? Bedang mati ku tak gowo. Karek kowe tembak milih sing ndi? Sing penting mbok pateni kaki. Kaki. Gak muni. Oh alah. Ya. Bocah iki goblok kok. Nek kowe jajal. Gorene nek ngono. Nek ngono buri. Aku tak mburi. Ono sapa? Kowe aja mburi. Apa? Kowe dadi asu. Lho aku. Aku ki dadi wong lho. Bedil piye? Kowe iki dadi kire. Aku kirike. Aku mbak-mbak dadi wong. Aku kirike kowe asune. Aku wong, kowe asu. Ayo cukup. Cukup banget. Ayo. Bedil di asu mengko. Kayak kire. Aduh. Bedel. Saiki. Saiki ya. Nah, jajane piye carane sesuk ben iso? Ben iso muni. Sesuk iki kire nggo kowe ya. Ya. Ben kowe mudeng asu tenan. Ngene iki lho. Lah. Iki kayak peluru sik lho, tok. Iki dikletek ngene. Jret ngono. Jebule nek pempese ya. Ora ben. Aduh kaget aku. Namanya golek iki lho. Ayo. Apa perono lho wis
dijotosi kok. Siapa jotosi kowe? Tumong. Ana bocah pada dijotosi. Lha kaya dadi wong pocong kowe. Kaya goblok. Lho rek goblok. Lho lumrahe pocong iki dak ngilang apa nang jotosi. Kudune ngilang ya? Ya ngilang. Kowe urung ngerti kok. Apa? Aku lagi mati kok. Yo ora iso ngilang. Lah Kudune enek pirang dino. 40 dina liwat sithik ya. Iya. Lah terus ngopo kowe ngetokno teng alas? Apa? Kowe ngetokno teng alas ngono ngopo? Ahe. Kowe. Apa ning kene? Aku ki apa njaluk tulung kok malah do blayu. Tulung apa? Aku ki loro atiku. Baru kene. Napa mati poe? Ora sida dadi karo wong doyo. Ngono kae? Iya. Ora dadi? Ora. Sumpah. Iya. Berarti kowe ora dadi mati gantung ora? Awakku iki piye ya? Tapi kowe ora gantung ah. Aku padahal yo bali. Eh? Iya. Iya. Tiga lunga. Ojo ditinggal lunga. Apa? Aku ki duda lho. Jaluk apa? Aku ki dimuruk-murukno ngono lho. Lah wis mati kok dilurokno. Apa? Surukno moden nek. Moden Sing gaul. Assalamualaikum. Bocah iki apa enggak? Iki mana sapa dengan motor-motoran? Iku Mas, motoran apa? Lha apa? Wis ora ditunduk digat goreng. Wis apa sih apa? Moden iki Mas. Sing moden sing apa? Jenenge Mas tahun rene kok. Di moden. Sing liwat kene mah buta. Iku mudine. Iku jenenge kok oncelok lho. Kemang moden jebule. Piye lho pacarku lho. Moden aku cukup. Moden aku cukup. Oh, salaman ah. Paling iso. Bah, aku rene kono apa? Ayo, jenenge tulung. Aku. Mungkin ora tuano. Kowe dijak sampeane jenenge tulung karo pocong. Dijak tulung apa? Iya. Cipono mik tak tulungano. Tak tulungi. Iya napa ini, Pak? Iki mang poconge iku, iki sok layangan. Kaget, Mbak. Mosok kaget? Kaget. Ayo dolano. Cek lo. Iya. Halo. Cepet ta, Mbak? Lira. Cek. Sapane model wis pirang sasi. Lho, pirang tahun lah. Wis entuk anak, Mbak. Halo, mati toh. Kamu dengan komik ora? Oh. Siji. Kana siji. Iku ngaget-ngaget iki wong. Pas eta kalah sih. Pedile diculi. Oh, biasane nih. Ora muni. Wah, terus dibuka mak. Aduh ini kok. Iki pedile diculi ya. Gara-gara kowe asli anak bocah pandang mati nek wis rekoso saya jeblok-jeblok lho. Aku iki pensiun dadi model suwene ra umum. Lah terus kemana iki lho? Dadi saya sunat aku. Dadi apa kowe? Dadi model ngono re. Kurang. Sepemak kemen iki. Iya yo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim.
diterokno. Ngono. Ngene. Terokno. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Aja ramu abah. Kode kan kesunan apa ngene. Kode lagi ngomong sakit kecak kok wis pirang-pirang kecak. Sampe ngomong jero lho. Nek iso dadi model nang piye? Sapa? Kowe. Kok ngenyak aku kowe. Kok dadi model iso? Lho. Model niku kowe nek ngono iso. Model oyo kan ndang aku to. Model cilik lahir tapi dongone ikhlas cetha. Belah. Potongane. Kaya takaran beras. Nah, aku malah tekan muncul gitu. Ben gede kali gede. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sareng-sareng bapak-bapak ibu sedaya warga rumah santi tambah romo. Mugi-mugi pocong sapunika dados pocongan sakinah mawaddah. Kabeh kawula pocong sapunika dados diparingi momongan. Dongo tuwa iku. Akeh tuwa lho, potong sakit apa ngadu warung dadi beri omongan. Ini kan ta apa? Dongo tapi bisa ngene. Jangan model. Model ora iso kabeh. Kowe model yo ora cetha. Annahu la ilaha Alhamdulillah matang ngono wis. Model sesuatu iki piye? Akeh timono. Ngene iki dadi model tenan santap wargane kowe. Apa-apa. Masa tumun. Cocote model kok tatap mik.